Rekata ya ya Rekata ya ya Apri kebelimpun kolam beli malih konjuk bipun pak mantan daman pindalem saking bekerja monggo pak katur bipun pak Samia bekerja pak Aril bekerja monggo pak Warjito bekerja pak Alda pak Alek bekerja Kojibipun Mas Antok Bogorejo Pak Anik Nyono Mas Marti Mendel saking Rowong Mas Jonong Rowong Tul kentul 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 Jas Sekarang tunggal Pak Dul katemripun Pak Dul Pak Dul Pak niki pun nggih penjagap nggih boten beneran nggih kenapa Pak Oke, moga. Betul napa-napa, ayo. Moga. Ngoti teman lan narima. Cukup. Iya. Yeah. Salim. Angger desa kok ana. Kerdesa kok ana miturut tamaran ye ha molan kang utama mimis gandong kang larang pitukone
Melu piye?